Iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys terus Bang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bangga bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki mergane panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gadunekke. Bagonge nesu. Aja karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lema ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Bagi ngopo? Ilang e, Tro. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-anake ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana hak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng. Kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tro. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kuwi lah, Gong. Apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki, Tru. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gawe go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isin winang bebarang.
Kok urung teko-teko ya terus dinteni. Biasane ndolong Torjo ki saka ngisor, Gong. Wae. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada kelingan aku Petro kok nek omong ngono iki. Nek ndolong Torjo ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Gong. Keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku, aku ngaso, kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah, kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini, tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petro ora ana. Kowe mbudheke aku, iya. Kowe grenengan ning kono karo Petro aku krungu. Wah. Truk, krungu krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petro ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petro ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petro wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petro ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petro. Ah iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petro tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok, iya tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak sontekke. Men waras mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan coba. Ki lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho, kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye?
Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten aja. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus sing tawadani apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe mung kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku netok kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Edian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dening bakal kaya iki. Wes. Wah, mati aku nak gerono. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-anake ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor ki mblesek nang jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya.
Aku nek omong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ha iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ha sing ndi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe jotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi. Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napa tekan iki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bangga
Bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki mergane panjenengan. Iya, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo. Duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Jabanon Jinawi. Wah, panesmaning jajalan Sukertani Bauna iblis anak. Wah, anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgota mundur merangkangge Petra kantong bolong. Kowe saya ngiyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra ora minggat greten negara dadi apa ate. Wes
nek ora mlayu modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat saka ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mong nek muni nesu muni ngasta nenggala jan. Iya iki. Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantere ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Nek arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panung maning jajanan sukersaning bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak nang montor aku jluk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku montor ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ping 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat, Truk. Mulai yo, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa segawa nenggala iki nek diramulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Truk. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae, Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, gak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa-apa sak karepmu. Bendho ya, Truk. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul, manut. Lagi nggo nyambut gawe, Truk. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena ora ora piye. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta jumerting maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah sesunggaran ayo. Iki Petra Kantong Bolong. Iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, Truk. Wah! Ye! Iki tanrani. Wah, Petra wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kiai Bendro. Iki nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Panengane jalan. Wah, ora minggat gretel nenggala. Mangta mati jeneng